anu ya marang neka ingkang koso iki klitik ra nyebut iki Mega dirayu anake nangis kaya sesuk anakmu bengi iki gajiku gawane ya nduk tenan ya Kang amin amin tenan tak takir Mas sesuk tumbas obat tidur sak toples ngawur anakmu ora nangis yo terus kok ngendi mau hawane adem apa ta? Bawamu apa iki mau? Iki Hunter Barbershop. Suntakon no Suntakon wartane. lah iya toh Cukur model apa? Cukur model nganu Mas. Apa? Pang anu lah Mas jegrik-jegrik. Mohak sing jegrik-jegrik ngono lho. Oh, timbang apa to? Lah tak wong nggonmu isine sing jegrik lho tak. Lah. Majakku lho. Oh iya. Lho. Lho. Arep bobor sirahe iki piye? Ha wong cukur kok bojone arep Jaluke kan jegrik. Tak ngene ben jegrik nyawane lho. ora gati karo bojo. Ayo. Tane Rekri Aku bawa kemulan ini Mas. Nyun maem nduk Nggih kula nyuwun maaf Kang Mas sik kene alhamdulillah iki tak tumbaske snack ringan ya nduk terima Ayo kasih Kang ditulang. Mas ya Mas, ini warna kesukaanmu warna kesukaanku Ijo. pink Mas iya Mas. sampeyan ki Matane wong yo pink lho ijo. Ganteng, iki ganteng tapi matamu bosok. lah aku kelingan iki lho iso satu-satu ya Dik terima kasih Kang Mas kamu satu aku satu 1 tambah 1 itu adalah sama dengan aku dan kamu so sweet Tenyeh Mas, aku yo tukokno makanan ringan lho Mas, awakku ben seksi. Ngerinan. Lho piye? Lah tanggane yo Delok apa? mati. Makanan ringan. Makanan ringan. kenyil-kenyil ya Sing Nduk enteng, makanan enteng, enak sekali ringan. Ringan pol iki. Ora lho sitok roti, sitok kok mek opak lho. ringan no Lah kok mek opo? Ora Lambemu sih tak gugu apa? Lah Kowe nyuwun apa? Makan ringan. Iki abot penteng. Enteng. Lah iya, kenyeh. Lah tapi lo kayak roti masa aku opak. Opak regane gur piro 500. Karem ngono ya dipangan lho nitik nesu kowe iki. Enak. karem mangan. Lho ya ta, lek mangan melet-melet kok nyambik. Lah kelet to Mas, kelet. janji kuwi ling Go, penendi. sumedhot rang iki sing tias terus piye Nduk Ingsun. Mas ingsun. Mas ingsun Mas ingsun. cakoten Nduk cakoten Wani. iki lho wani lho Wanira, wanira. cokot Apa ngono kuwi? Panas. Aku. Malah kaya lanang wedok malah kaya nyambik kabeh kaya. Terus aku keluarga kentir kok. Wanira. Mas ingsun. Mas ingsun. Anu Dok, tak digone anu kamu terlalu banyak keringat, Dok. Kene, Dok.
Waduh, anduk. Oh, yo iki Terlalu banyak wong lanang keringat. gati. Enggak apa-apa anduk, Dek. Lah nduk. Amit ya, amit ya. Amit. Bejo langkung ya anduk kong. Terlalu banyak keringat nduk kamu nduk. Aku keringatan Keringet sayang. tak kamu? Kowe iki Iki lek ra geser bet kompor moh. rumasaku. Masa serbet kompor? Aku kan cantik toh. Cantik kok boleh mangan meret-meret. Lah kan kanut kelat toh Mas. Menikmati ngono. Mati. Nimas ingsun Mersapa iya sinaksenan bumi gandrung ra fokus ya kowe. laangi Yes. ya Tangi. wis entek to Lho piye to kowe iki? Tangi sing tias. Tangising ngono. Tangis. Ora tak ya. tangis sing Tangi Tang, aja tak. tangis sing tias su Ngenteni, lah ya su enten ana su ngenteni. nganteni darem bulan Kuwi cengkloke wong ragu-ragu. Suarane sampean apik, janan kan. Suaraku apik? Injih kan. berarti Mas. kupingmu bosok. Kowe iki dilem bojomu kok ya. Oh, suaraku elek kok. Rumasaku. pancen kuwe satria piningit sing tedas bapak paluning pandhe Loro lho, Cuk. Kowe iki ra dicoleh panganan lek kerupuke diremong. Kerupuk enteng ali-alimu lho atos. Iki tembange dibagi apa, Dik? tibake duet mas Piantun kalih mriko genti-genteni ya. Duete. nono nene nonano Sing gerak. Apa kuwi? Apa kok? Anu ya blebes. sakit tinju pas lho Apa lagu apa? sakit tinju Blebes. Suwe becik lara untu ya. Daripada sirahe telu. sakit ya Dek ya Blebes. pemblebas Rancak ya blebes. wis oke wis manut mas Iki dijunjung sik, iki diolehne dhisik yo. Sapa sih njunjung Ya, rene? junjung, lanang Tanggung wedok. jawab. ayo Oh, iki mau sapa njunjung rene? bergula Oh. Kerupuk bar dicek ya dipangan lho arep kluthuk jan. Mas aku sih. Mane, Lek Man. lambemu kena rayap. Wah. Lah, Yo masuk. Enggone ora kene, mau kono lho ngene. Kok iso ning kene menggene lho ning kono? Nggih mancek sithik Sik. apa mbok le? Lho, aduh kuwi nggone. Nesu dek. Mas aku. Kono. Padhe sik dahar. Mas aku. Sugeng dahar Pak iki. Oke, yo mlebes dionekke kaya ngapa? Oh. Oh. Diatur apre imbange ya Mas Kluthuk. Tembange. Lolole. Ho. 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 ayo dong Mika yo Ono Mega, ono Kresnia. Kaya ngapa? Gilir kumati, blebes. Perlu aku apa toh itu sakibatku. Bocah waton liya. Dek bengi aku ora ning ngendi-ngendi. Malah aku njaluk tulung dikeroki. Pirang-pirang dina ora kok turuti. Rasane geger supaya disuruhi. Kuat hati
Aku masih sayang padamu, my darling, I love you. Aku masih sayang padamu, my darling, I love you. Aku masih sayang padamu, my darling, I love you. Tutup bisa? Aku masih cinta padamu. Bisa. Lagi ngeyel. Loh, ya kita mulai lanang bablas ta? Heh? Wedane di PKB. Kowe ora duet blas lagi mau. Orang gandeng blas lagi mau. Di PKB Pak, anu pancen yo. Pancen yo. Sing kok bagi dulu. Pancen jiwane kritik iki ngono kuwi. Lho kuwi. Ini nyadari, Pak. Aku tak dhewe. Kowe nglenggana. Aku masih sayang padamu. Ya wis kuwi ae malah. Lo terus no. Sapa sing mau sayang sapa? Aku masih sayang padamu. Sing ibet itu modele rupane diayo-ayone. Barang tak rayu kok. Aku sing ibut tadi. Mas aku. My darling, I love you. Tembang kinarya panglipun, kinarya hiburan gone siswa lugunipun mapan wonten Dalem Agung Mbah Kasun, Pak Sis untuk warga masyarakat semuanya wonten di Jambu ditungake muga-muga selalu berkah. Amin, amin. Hidup rukun seger waras, tur kena diarani dipun paringi murah sandang panganan rezeki. Amin, amin. Coba jajal iki dadi padatan tak dobel wong telu. Monggo Derek. Ana Intan, keluarga Robyong neh iki. Intan Mimi ning tengah, Mimi ning tengah. Nah, pinggir Rita karo Intan. Oh, ana meme, ana meme.